Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalam ala rasulihil mustafa habibina wa syafi'ina wa maulana wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'al huda. Faqala tabarakallahu ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul alim. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma nahaitukum anhu fastanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tum minhu mastata'tum. Fa innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wanfa'una ala ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Usikum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, Bapak Lurah, kemudian dari tim Arsada yang saya hormati, alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Ta'ala atas nikmat yang kita sandang, bahwa kita semua yang hadir di malam hari ini mendapatkan nikmat yang terbesar di dunia karena badan kita sehat. Sehat sedaya tadi nggih ibu-ibu. Nggih, Nabi sebataken sayyidun ni'amid dunya as-sehat. Nikmat ingkang paling ageng teng donya menika sehat. Wa sayyidun ni'amil akhirah al-Islam. Dan nikmat yang paling besar di akhirat adalah Islam. Kita sedaya ingkang rawuh pikantuk nikmat sehat dan Islam. Sebab kathah tiyang niku paham Islam ning boten sehat, enten ingkang poso wangsulipun sehat ning boten paham Islam. Mila menawi Islam tur sehat niku berarti saged gabungaken nikmat ingkang paling ageng teng donya lan nikmat ingkang paling ageng teng akhirat. Alhamdulillah malam hari ini saya betul-betul bersyukur niku wau pas perjalanan mriki ngagem Google Map niku nonton kahanan ketoke kok kaya pelosok men ngeten lho. Kaya rene tanda-tanda kehidupan. Ayo mbosan ngerti teng mriki kok wah. Masya Allah niki barokah niki. Insya Allah dados ngeten Pak. Kampung menika menawi barokah dipun sebataken dening Ibnu Katsir nalika jelasaken ayat Allah Taala, "Laukana ahlul qura amanu wattaqau." Menawi kampung meniku beriman lan takwa, la fatahna alaihim barakatim minas sama. Allah bukakan barokah dari langit dan bumi. Niku enten ciri-ciri utawi tondo menawi kampung niku berkah. Napa niku dipun sebataken Ibnu Katsir enten 3. Ingkang sepisan enten masjid ingkang makmur. Terus nomor kalih enten pembelajaran Al-Qur'an, napa taklim enten pengajian. Terus nomor 3 rata-rata penduduk kampung niku ngingu wedhus. Wah niku lho. Niku barokah lho niku. Nabi sebataken ittakhadul ghanam, peliharalah kambing fa inna fihi barokah, karena di situ banyak keberkahan. Kemudian masjid juga membawa barokah. Karena masjid menawi makmur niku nggih jamaahipun. Terus Allah sebataken lam yakhsha illallah. Innama ya'muru masajidallah. Tiang ingkang memakmurkan masjid niku ciri-cirinya apa mushola wa atuz zakah wa lam yakhsha illallah. Berarti telu niku ciri-ciri masjid makmur. Napa niku? Nomor sepisan tegaknya salat 5 waktu. Terus nomor kalih enten sirkulasi zakat. Terus zakat, infak, sedekah niku lancar. Terus nomor 3 warga penduduk sekitar masjid niku mboten khawatir. Lam yahsan niku wis ora bingung. Nek sedih teng masjid, mangke enten ustate teng masjid. Mangke nek randhe panganan teng masjid, masjid yo akeh panganan. Terus nek misalnya padu bojone nang masjid enek kasur. Pokoke penak ngeten lho. Kula pernah teng Pontianak niku, enten masjid namanya Kapal Munzalan. Wah, Masya Allah, masjidnya niku makmur, Pak. Masjid niku kapasitas 250. Ning takmir napa pengurus masjid niku jumlahe 350. Wah, sangar to. Rong marbot masjid tok 350. Padahal kapasitas masjid niku mung 250. Kok isaget niku pripun? Ternyata masjidnya niku memang betul-betul makmur. Duwe pom bensin. Masjidnya nggih duwe sekolahan.
masjid niku nggih gadah napa komplek perumahan. Terus masjid niku duwe toko. Mobile masjid enten 4, Alphard loro, kalih Innova loro. Dadi nek enten jamaah sik males teng masjid dijemput Alphard. Kira-kira nek warga mriki arep males-males ning masjid diparani nganggo mobil Alphard ngeten kan mesti anu to. Ning Alphard asli lho, kudu Alphard modipan Cherry. Nek nggon kula kan Alphard ning wis tak modif dadi Cherry nek nika. Jawa rahimahullah, maka kita betul-betul Masya Allah ketok barokahnya satu kampung niku. Nek masjidnya lho, masjidnya magrung-magrung utang mriki. Masjid tengah desa kok iki duwite apa wagoran ngene ya iku. Masya Allah gitu. Berarti nek kampung niku jenengan bayangke Pak. Nek kampung niku kok ora nek masjid, ora nek pengajian, terus mboten enten wong-wong napa belajar Al-Qur'an niku. Niku kaya duwong kok pikir-pikir niku terus apa penake ngeten lho. Hawane niku jelas mboten nyaman niku. Makanya kita bersyukur betul apalagi di malam hari ini pas niki tanggal abang to Bang niki. Nggih tanggal abang tanggal pinten to niki? Niki nek hitungan Hijriah niku pas tanggal 17 Rajab. Itu pas juga malam 27 niku Nabi diangkat ke Sidratil Muntaha. Berarti niki pas banget niki nek Lailatul Qadar nggih ndek wau dalu niku Nabi Muhammad diangkat oleh Allah Ta'ala untuk mendapatkan perintah khusus sholat 5 waktu. Terus ngeten Pak, dalam Islam niku enten 4 bulan yang disebut oleh Allah Ta'ala arba'ata hurum, 4 bulan suci. Ini termasuk 4 bulan suci. Artosipun nek jenengan nglakoni amal soleh niku pahalane beda kali sasi liyane. Nek nglakoni dosa niku dosane nggih beda, luwih gedhe ngeten lho karena bulan suci. Nek nglakoni apik ya pahalane luwih gedhe dibanding sasi liyane. 4 bulan niku bulan Muharram, sebab itu ada hijrahnya Rasulullah. Terus enten bulan Rajab karena ini ada peristiwa Isra Mi'raj yang itu betul-betul menjadi keajaiban. Terus bulan Dzulhijjah yang itu merupakan bulan Yaumul Arafah. Jadi haji akbar, niku jenengan nglakoni amal soleh, niku pahalane ora kalah sama bulan Ramadan. Nah bulan Ramadan niku malamnya ada malam yang paling mulia. Tapi kalau bulan Dzulhijjah siangnya ada hari yang sangat mulia. Niku nek nglakoni ibadah awane niku kali Ramadan awan niku afdal Dzulhijjah ketika siang tanggal 9 Dzulhijjah Yaumul Arafah. Tapi nek bengine Ramadan kali Dzulhijjah nggih afdal Ramadan gitu. Tapi di antara 4 bulan suci itu ada bulan Rajab yang ini kadang-kadang disepelekan. Kan arang tuh, manggap bulan Rajab itu bulan yang penuh barokah ini kan arang. Mulane mau balik sih jelasin ini ya arang ya. Padahal nek kita memperingati Hari Ibu diperingati, Hari Kartini diperingati karena dianggap saking pentingnya. Masih Valentine bareng ya diperingati kok nang kene iki. Orang yang gini ding, nang utukan ado-ado mereka. Kene wong desa masa arep nek Valentine apa orang ngerti. Ya toh. Tapi hari-hari kayak gitu aja diperingati sampai Imlek diperingati, kemudian kenaikan Isa diperingati. Lah ini bulan Rajab, terus Nabi diangkat ke Sidratil Muntaha, di situ ada banyak hikmah, tapi kadang-kadang kita enggak peringati. Masya Allah. Nggih, maka kita kaji paling tidak ada 4 hikmah besar. Kalau kita kaji ayat ingkang kula waos niku wau, niku kula kok bingung arep basa Jawa ning mboten patek iso lancar. Tapi nek basa Indonesia kok ketoke ning desa kaya ora patut, campur-campur ngeten mawon. Masalahe kula elek-elek ngene iki asline Jakarta masalahe. Dadi nek arep nganggo basa Jawa sing alus kados niku wau Bapak Lurah ya mboten saged. Ning nek misale Indonesia terus kok ya ngeten niku mosok mut dikira resmi banget ngeten. Ning nek di video ngeten iki nganggo basa Jawa, terus engko nek dipotong, diupload nang YouTube ngono ki, YouTube kok basa Jawa aja dikritiki wong pirang-pirang. Ki basa apa ngene iki? Ndurungokke wong sa Indonesia ra iso basa Jawa ngeten lho. Makanya kita campur-campur nggih, semoga nanti intinya kita bisa ngambil hikmah. Nggih, Allah sebutkan bahwa termasuk Isra Mi'raj itu terjadinya di tahun kelima kenabian. Terus Nabi diangkat menjadi Rasul
itu 5 tahun sakbare niku Nabi mengalami kesulitan, musibah, kemudian ujian yang paling puncak. Jadi puncak-puncaknya ujian Nabi niku apa? Wafatnya istri beliau Khadijah, terus jarak seminggu niku wafat paman beliau Abu Thalib. Padahal Abu Thalib niku uripnya hidup untuk Islam, kabeh duitnya digunakan bela Islam, bela Nabi mati-matian. Tapi sayangnya mati tidak dalam Islam. Kan kondisinya abot banget toh. Wes kondisi ketinggalan, ditinggal mati istri, kemudian ditinggal mati paman, terus Pak Dene yang mati itu kondisinya tidak masuk Islam. Itu yang buat sedih lagi itu loh. Karena orang itu nggak api kaya ngopo, dia membela Islam, tapi kalau matinya tidak dalam Islam, ya di akhirat jelas nggak masuk surga, wis pasti ngono kuwi. Orang nganggo insyaallah ngono kuwi. Makanya Nabi sedih banget. Tambah lagi pas kondisi sedih-sedihnya itu, lah kok wong kafir kemudian tambah kuat dalam menyiksa, wis diintimidasi, dielek-elek, dikonyo-konyo, dibles-bleske, dituduh orang gila, dituduh lagi penyihir, kemudian kadang-kadang menyiksanya dengan fisik. Nabi pernah dibualang pakai kotoran unta, terus teleke teles, nek garing ngono rada mending, teles coba bayangke. Niku kula bayangke ngisi pengajian teng putih-putih kok balang telek urung pernah, terus dikonyo-konyo wong edan kae ngono ya urung pernah. Padahal nek dipikir ganteng ya ora, sugih ya ora. Lah Nabi wis ganteng banget, sugih banget, pinter banget, ora tau ngapusi, orang yang terpercaya. Ngono kuwi lho Pak, ngisi pengajian aja dituduh wong edan. Lah nek misale aku dituduh wong edan ya luwih pantes no. Wong ya ganteng ora, sugih ya ora, terus pinter ya. Maksudnya buading Nabi ora nek sak kuku irunge sak amut-amute to. Itu artinya kalau kita kemudian mengalami ujian kayak Nabi, itu ya kudune sadar gitu, sadar diri gitu loh maksudnya. Nah, ketika pas puncak-puncaknya sedih nih Pak, itu kemudian Nabi hibur. Dalam ayatnya kan subhanalladzi asra. Asra niku Nabi perjalankan, Nabi piknikkan, ya toh, dari Masjid Haram, ilmin Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Jadi dari masjid ke masjid, terus dari Masjidil Aqsa baru ke Sidratil Muntaha. Masya Allah itu Pak, ini merupakan hiburan yang luar biasa. Jenengan Pak, nek pengen tentrem, pengen bahagia, niku sering safar, sering keliling-keliling dalam rangka melihat kebesaran Allah Ta'ala. Wes niki perlu dijelas yuk. Ibu-ibu sapa ta dolanan lato-lato iki. Pengajian nang Simo kowe mau nek lato-lato, nang kene nek lato-lato, ning ya ora apa-apa lagi ungsum ngene iki lagi ungsum ngono. Depen aku cilikane yang ngono kuwi, dadi wis tak sadari ngeten. Terus ngeten nggih, ibu-ibu. Niki ibu-ibu niki galak mboten ta jane niki? Mboten ta? Nek enten bojo galak, iki berarti kan asli niki bojo salehah ning kurang dolan-dolan niku wae. Makanya Nabi ketika sedih itu langsung dipiknikkan oleh Allah Ta'ala, diajak ke surga. Terus ngerti kenikmatan surga. Kemudian perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masya Allah itu hiburan yang luar biasa. Langsung sedihnya Nabi hilang karena dikeliling-kelilingkan oleh Allah Ta'ala. Nah niki termasuk tasliyah al-mubahat. Hiburan-hiburan yang mubah yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Kita itu diperintahkan untuk nonton kebesaran Allah Ta'ala. Keliling-keliling. Bumi niku mboten mung sambi ngono lho. Ngedul mentok paling Kartosuro, rono mentok paling Semarang, nek mriko mentok mulek ae ning kono kuwi. Padahal Jakarta api-api ngaten niku ya urung pernah dolan. Enten sepur urung pernah numpak sepur. Pesawat gor bleber-bleber nang utekan mriki, ya urung pernah numpak pesawat. Enten mboten sik, urung pernah numpak sepur enten mboten niki. Bu, enten sik dereng pernah numpak sepur enten. Sepur asli lho, udah sepur kelinci, sepur kelinci Pak, sering. Masa urip pisan ora pernah numpak sepur. Lah ini makanya termasuk kewajiban suami niku Pak. Jenengan kalau baca ayat Allah Ta'ala, niki kewajiban suami, wa asruhunna bil ma'ruf, pergaulah istrimu dengan baik. Niku napa? Salah satu kewajiban suami adalah taksisul juz'an li waqtihi bi khalwatu ila ahli. Suami punya kewajiban ngejak istrinya untuk jalan-jalan bitasliyatil mubahat, dengan hiburan-hiburan yang mubah. Masya Allah, niku nggih. Kita kalau sedih, niki Nabi langsung ditolong oleh Allah Ta'ala dengan cara dikelilingkan ke surga dan neraka. Makanya ini juga untuk hikmah kita. Kalau pas kita ngalami sedih,
kemudian kita kurang pengalaman, maka seringlah berkunjung, seringlah keliling-keliling. Ya, safar. Imam Syafi'i sebutkan ada 5 keutamaan safar. Pertama, ziyadatul ilm, ditambahkan ilmu dan pengalaman. Terus nomor 2, ditambahkan rezeki dan kekayaan. Nomor 3, ditambahkan rasa senang dan kebahagiaan. Yang keempat, ditambahkan ilmu, ditambahkan teman dan relasinya. Sama yang keempat, ditambahkan tradisi dan etika-etika di setiap daerah. Wah, Masya Allah. Jangan pengen ilmu tambah, rezekinya tambah, koncone oke. Niku sering safar keliling-keliling ngeten niku lho. Indonesia berapa ribu pulau, anggur pulau Jawa terus. Niku wonten bis dawa mbok tuku tiket mriko mangke teko Jakarta tawafke bojone keliling Monas. Ya to, enten mall gede-gede dilebokke mall. Ning aja kei dhuwit, nggur kon mlebu mall ngono tok wae. Ben seneng ngono Pak, eskalator munggah mudhun. Terus makanya delok ngerti regane kan kaget to, niku nyebut nama Allah mesti kaget, Masya Allah, astagfirullah. Karena wong wedok-wedok kurang istighfar, kuwi carane gampang. Dijak neng mall engko aja kei dhuwit, wala istighfar, astagfirullah, regane biyo-biyo, astagfirullah ngono kuwi. Jamaah rahimahullah niku nggih, makanya hikmah yang pertama, Nabi ketika sedih dihibur oleh Allah Ta'ala dengan cara dikeliling-kelilingkan dari masjid ke masjid. Nah ini hikmah yang kedua, ya, bahwa proses kemakmuran dan kesuksesan seorang dai, lingkungan, daerah itu ternyata setarnya dari masjid. Kan ayatnya minal masjidil haram ila masjidil aqsa, dari masjid ke masjid. Itu artinya Nabi mendapat perintah untuk memakmurkan masjid. Niki hikmah yang kedua, memakmurkan masjid. Pripun carane memakmurkan masjid? Apa setelke murotal terus, apa nggo pengajian? Masalahnya saat ini masjid disalahgunakan. Pertama nggo hiburan-hiburan, wisata, masjid-masjid. Ya enten sik touring nggo nang masjid-masjid tok ning ra salat, nggo milih masjid kono, masjid apik puarani kabeh. Kula gadah rencang, Mbak. Niku omahe daerah ngisor Tawangmangu mriku. Niku touring pekerjaan niku touring antar masjid. Masjid apik puarani. Ning sayangi wong ora salat coba. Nggur foto-foto koleksine nang omah gua bar masjid kabeh. Masya Allah. Ibu, sanar iki minuman apa niki? Matur nuwun Mas nggih. Muga-muga barokah. Alhamdulillah. Terus yang kedua, kadang-kadang masjid niku disalahgunakan yang nggur modal bangunane sik apik ning jamahe kotong. Ada juga masjid niku nggo WC umum. Golek masjid mampir pipis ning ra salat. Enten malih masjid niku malah nggo golongan tertentu diklaim iki masjidku, liyane kelompokku ora entuk lho ya ning masjid kene. Ngono kuwi termasuk pelanggaran lho niku. Maka cara memakmurkan masjid itu Nabi mengatakan dalam hadis wa mastama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Sinten tiyang niku sik purun kelompok teng masjid. Nah niku cara memakmurkan masjid itu sering masjidnya nggo kelumpukan, nggo pengajian, nggo rapat napa-napa teng masjid niku ya apik. Zaman Nabi niku Pak, Nabi sebagai kepala rumah tangga rapat koordinasi negara antar masjid, ngundang tamu negara ning masjid. Wis ora duwe gedung MPR, DPR ning masjid wis cukup ya to. Masya Allah, pokoke sering kelompok, sering duduk di masjid. Jenengan Pak lenggah teng masjid ngeten niki, niku didongake malaikat lho. Nabi ngatakan man ada yang tadiru sholat, sinten sik lenggah-lenggah, deyeh-deyeh, tenguk-tenguk teng masjid, yang tadiru sholat, nunggu waktu sholat, da'athu sab'una malaika, maka dia akan didoakan 70 malaikat, ya, dan dia dihukumi seperti sholat selama dia tidak batal. Pripun doanya malaikat? Allahumma firlahu, Allahumma arhamhu, ya Allah sayangi orang-orang yang duduk di masjid itu. Apa tadi? Enten boten ibadah sik gampange ngalahke lenggah-lenggah, tenguk-tenguk ngono kok dinilai ibadah coba. Malaikat dongake kabeh. Dremimil yang dongake ngasih waktu sholat. Pokoknya selama ning masjid didongake terus. Kok kita jenengan boten patek fokus kok. Malaikat niku Pak, nek donga kira-kira dikabulke mboten? Malaikat itu disebut Allah Ta'ala ibadi mukramun, hamba suci, layak sunawa, orang pernah maksiat. Enten boten malaikat maksiat. Napa maksiate malaikat? Enten boten malaikat kok dogem mboten enten. Makanya kalau doa mesti dikabulkan. Jenengan nek pengen sukses niku dados golongan tiyang sik didongake malaikat.
niku selain lenggah teng masjid, jenengan ngrungokke pengajian ngeten niki. Niku malaikat sik ndongake niku masyaallah dalam hadis saking oke niku untet-untetan jaraknya hanya 4 jari. Nabi sebutkan likulli arba'ati asabi' fi hal malak. Jarak malaikat satu dengan yang lain yang hadir di majelis taklim itu hanya 4 jari. Hatta tata'atul ardu bil malak, sampai majelis itu bergejibun. Ngopo basa Jawa niki untet-untetan ngeten niku lho, saking oke malaikat. Niki malaikat sik hadir sama jamaah yang hadir iki wis akeh banget to ngeten niki. Ning malaikate luwih akeh meneh. Itu yang mendoakan orang yang hadir di majelis taklim. Jenengan Pak ngertos enten hadis ingkang Nabi sebutkan tiyang niku menawi purun nderek pengaosan kok digampangke mlebu swarga. Kan enten to hadise niku, terkenal niku. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala wa bi tariqan ilal jannah. Nabi sebutkan sapa wonge sik gelem golek ilmu, menempuh jalan niku berarti ya nganggo mlaku. Masale saniki wonten golek ilmu nggo lewat HP ngaten niki tok. Liyane nggo online dorang daring, nggo aplikasi, begurune karo Syekh Google. Wes pokoknya liane ngaji neng Al-Medsosu ngene ora pernah. Al-Medsosu itu khamsatul asya. Al-awal at-Twitteru, asani al-WhatsAppu, asalis al-Instagramu. Apa wae kuwi? Al-Medsosu kan enek 5. At-Twitteru, al-Facebooku, enek al-Facebooku, YouTube lah, ini YouTube bareng ya enek. Embekurune lene YouTube bae, ya memang dapat ilmu iya. Tapi barokah doanya malaikat itu loh sik wangel. Emangnya malaikat terus langsung dongake ning jaran dolanan HP ngaten niku. Tapi kalau kita hadir di majelis taklim kayak gini, bote sing ngisi nggo cah kaya ngono kae. Alah sing ngisi cah kuwi ngono kuwi. Ora masalah sapa sing ngisi, Pak. Sing penting jenengan enten kelompok-kelompok teng pengajian niku malaikate ndongake walaupun sik ngisi yang nggur cah kuwi. Ora kudu balik kelas internasional loh. Tapi kalau ada pengajian itu malaikatnya hadir kemudian mendoakan. Itu yang menjadikan kenapa tiang niku nek ngaji kok gampang masuk surga karena didongake malaikat. Itu salah satunya. Selain kalau ngaji ketemu dengan saudara muslim. Niki nek ketemu sedulur ngeten niki, Pak. Niku masyaallah atine urip. Nabi sebutkan ngeten. Kenapa orang yang ngaji kok gampang masuk surga? Itu ternyata salah satu penyebabnya nek ngaji ketemu sedulur muslim, orang-orang soleh. Lah tiang soleh niku mangke dados syafaat ten akhirat. Niki aboten jenengan kira-kira, Pak. Niki nggur contoh lho ya. Nek misale kok orang mlebu swarga terus keplek-keplek ning neraka. Niku kira-kira sik nulungi, sik kepikiran nulungi awake dhewe niku kanca mancing, apa kanca karambol, apa kanca gaple? Ora enek kuwi. Ya kanca ngaji ngeten iki. Makanya perbanyak kanca-kanca yang soleh. Nabi mengatakan istaghfiru min asdiqa usolihah. Okeh-okehno kanca yang soleh. Kenapa? Bab inna likulli sahabah falahu syafa'ah yaumal qiyamah. Sebab saben kanca yang soleh itu nanti menjadi syafaat penolong kita di akhirat. Nah niku yang kedua ini hikmahnya adalah kita suruh memakmurkan masjid. Caranya gimana? Dengan digunakan kelompok-kelompok. Kemudian yatluna kita bawa membaca Al-Quran. Yang ketiga wayat tadarrusunahu bainahum, digunakan untuk tadarus membaca Al-Quran atau kajian. Nah, makanya Nabi sebutkan siapa yang kumpul-kumpul di masjid dalam rangka memakmurkan tadi, illa nazzalat alaihimus sakinah. Niki diberi 4 jaminan. Napa niku? Nomor 1 diturunkan sakinah. Napa sakinah? Ketentraman jiwa. Niki enten sing ngantuk mboten to? Nek enten rape aku seneng aku. Berarti wong iki entuk sakinah. Berarti kene termasuk mubalek sik berhasil memasukkan ketentraman jiwa. Lah enek lho Pak, sing nang omah kasur mendul-mendul melik-melik ra iso turu. Mbasa ning masjid ki ra nganggo kasur atos ngono kuwi malah teklek-tekluk selonjor-selonjor, kepet-kepet. Pengajian ki nek selonjor, senden-senden, dingkluk-dingkluk, ngono kuwi wis alamat kuwi. Malaikate langsung teko ngene to. Iki ngantuk iki ya dicatet yang dicatet. Terkenal yang terkenal ngantukan nang wis untuk pahala. Masalah setan sik moro yang bisik merem-merem ngono kuwi. Merem-merem. Aku perasaan ngene. Kok nek pengajian sanya setane teko merem-merem ngono kuwi arep tak tutup ngono wae. Tidur.
Senden ngono iki. Setane bisik-bisiki. Dingkluk ngono saja dingkluk senden terus nang nggon ngisor kipas angin silir-silir ya wis bablas nih. Alhamdulillah rahimahullah. Jadi jaminannya diturunkan sakinah. Yang kedua apa? Ghasyiatumur rahmah, diberikan rahmat Allah, kasih sayangnya. Kemudian yang ketiga khafathumul malaika, akan dikelilingi para malaikat wa dzakarahumullahu fiman indah. Terus nanti nama-nama jenengan yang hadir itu diceritake, disebutkan, didaftar oleh para malaikat. Terus meneng-meneng walaupun yang donya ora patek terkenal, kuwi nang akhirat dadi terkenal. Kan enten to, Pak? Ning donya terkenal ning akhirat ora terkenal. Enten mboten? Nang donya terkenal. Di enek gambare. Saben wit enek gambare kuwi. Wit apa wae ditempleki gambare. Ning akhirat ora terkenal. Enten sik kosok wangsulipun niku ning donya ora terkenal, ning akhirat malah terkenal. Malaikat kuwi ngger daftar pengajian kono enek. Pengajian yang perapatan Sambi enek meneh wong kuwi. Ning gedul kono kae enek meneh. Enek wae wong kuwi. Wah, terkenal kuwi ning akhirat. Enten sik terkenal ning donya, ya terkenal ning akhirat. Enten sik ora terkenal ning donya, ora terkenal ning akhirat. Wis ning donya ora terkenal, nang akhirat ora terkenal ngono. Jawab rahimahullah, niku hikmah yang kedua, intinya kita disuruh memakmurkan masjid. Makanya kalau kita itu pengen bahagia, hidup kita tuh jangan jauh dari masjid. Wis pokoknya bahagia tenan itu. Jangan bayangkan kita tinggal di kampung ada masjidnya, ada kambingnya, ada apalagi itu ada TPA, itu mesti dirasa-rasa aja itu bahagia dibanding misalnya jenengan urip neng Jakarta. Kula sing ngalami urip neng Jakarta, SD kula neng Jakarta. Ketoke omahe api-api, tapi masjidnya adoh-adoh, ora enek wedhus, nang Jakarta. Misalnya enek wedhus terus piye? Golek suket yo angel. Niku wis hawane ora penak ngeten niku. Mula wegah rabi artis Jakarta ngono wegah. Masalah selain artis ya ora gelem, aku wegah nek urip nang Jakarta ngeten niku wis hawane wis ora penak. Barokahnya wis ilang. Apalagi nanti di akhir zaman Nabi sebutkan bahwa orang yang selamat nanti ketika kiamat sudah dekat itu Pak, itu as-solihu min ahlul jabal. Nabi mengatakan ternyata adalah orang-orang soleh yang rumahnya deket-deket gunung. Terus ngeten niki kula ceritani penting banget iki. Nyetok iki nek ora neng kene ora tak jelase lho iki. Iki maune aku ora pengen jelaske iki tapi gandeng neng kene tak jelaske iki. Terus ngeten. Mangke nek kiamat niku wis cedhek niku tanda-tandanya kan nanti teknologi hilang. Wis pokoke ora enek listrik, ora enek sinyal, ora enek apa itu? Wis nanti bahan bakar wis ilang kabeh wis pokoknya. Nek listrik wis ra enek kira-kira Pak, sik stres niku wong desa napa wong kota? Wis wane ning Jakarta ngeten gelangan telung dino ngono stres kabeh no. Nek omahe misalnya lantai 40, nek nggon apartemen lantai 40, lah kok listrik mati. Terus mlaku cengkrik-cengkrik tulundakan teko 40, sikile dengkelen no. Terus misalnya banyu mati, terus piye? Lemek banyu, nyetok joko sak embere dari lantai sampai lantai 40. Terus nanti nek enggak ada bensin, enggak ada enggak ada gas gitu aja stres kabeh. Tapi Nabi mengatakan nanti yang selamat di akhir zaman itu kenapa orang-orang soleh di sekitar gunung. Nah, ternyata nek dipikir-pikir, nek nggon daerah gunung ngeten niku, ora nek banyu, ora nek banyu ki ning kota, ning gunung ki banyu turah-turah. Terus nek misalnya ora nek listrik, ning gunung ki masih banyak antisipasi. Misalnya ora nek gas, nek kayu. Terus nek misalnya mobil dongkrok ora nek bensin, numpak jaran. Mungkin kula jaran oke sean. Terus misalnya apa lagi? Enggak ada gas, wis karek. Gampang wis pokoknya itu. Masya Allah saya bayangkan nikmat betul itu. Lha kula golek bojo wong daerah gunung ngono Joko-joko nek kiamat ngono wis rada tenang. Alhamdulillah rahimahullah niku nggih hikmah yang kedua. Nah, yang ketiga adalah hikmah di Isra Mi'raj itu Nabi diangkat langsung ke Sidratil Muntaha untuk mendapatkan perintah sholat 5 waktu di masjid. Niki ajaib loh Pak. Semua syariat Islam itu perintahnya lewat perantara malaikat Jibril. Perintah puasa, perintah zakat, perintah haji, perintah baca Quran, kabeh perintah itu lewat Jibril. Tapi khusus untuk bab sholat itu seorang nganggo perantara malaikat Jibril. Langsung Nabi Muhammad diangkat orang rohnya tapi sak jelegere, sak fisiknya diangkat ke langit sampai ke level 7 coba, langit tingkat 7.
Niku dalam hadis itu saben pintu langit nanti ketemu Nabi, ada ketemu Nabi Ibrahim, Nabi Adam alaihissalam. Masya Allah itu. Ini menunjukkan bahwa sholat itu dinobatkan sebagai afdhalul ibadah. Ibadah yang level pahalanya tertinggi. Makanya ukuran amal, Nabi mengatakan diukur dari sholatnya. Inna khaira a'mal itu sholat. Ukuran kualitas amal kita ditonton dari sholatnya. Nek sholatnya bagus, seliannya dianggap api. Tapi kalau sholatnya nggak beres, maka yang lain mesti rusak. Misalnya nih, sholatnya beres, nenggon RT ora beres, nenggon warga ora beres, nenggon keluarga ora beres. Tapi nek sholatnya baik, maka yang lain dibaikkan oleh Allah Ta'ala. Yakin itu Pak. Makanya Umar niku ngasih syarat jadi pejabat. Zaman Umar itu sholatnya tepat 5 waktu, dicek itu 40 hari. Orang pedot, orang ketinggalan takbiratul ihram. Masalahnya bahaya. Jadi menteri keuangan kok orang sholat. Iku Allah aja disepelek, aja menenggur duit negara, tilep no. Wong Allah lho disepelek. Nek wong lanang kok nyepelek sholat, mesti nyepelek bojone. Wong Allah disepelek aja menenggur bojone. Nek anak kok nyepelek sholat, mesti nyepelek wong tuane. Makanya Umar mengatakan, siapa yang menyepelekan sholat, ya, fa inna likulli syai'in adyaq, maka perkara yang lain mesti lebih disepelekan. Makanya ngeten Mbak, jenengan nek jogo sholate tenanan api tenan, niku Allah akan memberikan dalam Al-Qur'an itu ada 6 keutamaan. Niki ciri-ciri orang nek sholate api niku ada 6. Pertama nggih, tiang niku nek sholate api mesti penyabar, legowo, ora ngamukan. Bu, jenengan yang bojo kok ngamuan, iki kon dandani salatnya. Sebab salat itu sambungannya dengan sabar. Gitu ayatnya, wasta'inu bisabri wassalah. Salat sabar, sabar salat. Kalau gak ada konco niku pegawai KUA teng daerah Karanganyar mriku. Niku data setiap bulan sekitar 600 angka perceraian. Sak kabupaten niku sekitar 600 sampai 700. Pas pandemi wingi luwih akeh meneh. Dadi 900 jarene. Itu ternyata 85% niku wong ora salat, sik do pegatan niku. Ya enek sik salat pegatan niku ya akeh ning persentasenya cuma 15%. Niku daerah Karanganyar mriku. Dan bayangkan, Pak. Kenapa kok kemudian gampang banget itu pisah-pisah? Masalah wong ora salat. Jadi nek apa-apa ku langsung gampang nyantrat ngono, emosinan. Pokoknya wong lanang ngamukan kuwi kon dandani salatnya. Ayo pokoknya. Tuh ciri-ciri orang nek salatnya bagus engko dadi penyabar, lembut, santun, itu nggih. Terus yang kedua, tiang niku nek salate api, niku tanda yang disebutkan di Al-Qur'an apa? Rezekine nyelot lancar. Sebab salat niku sambungannya dengan rezeki. Allah mengatakan wasta'inu, contoh nggih, contoh bab salat. Wa'mur ahlaka bisalah, perintahkan keluargamu untuk salat. Wala tasalu rizqa, rasa khawatir rezeki. Nahnu ya narzuquka, aku yang jatah rezekimu. Berarti nek salatnya bagus, rezeki dibaguskan oleh Allah Ta'ala. Ini perlu contoh badan. Rasanya rakyat contoh kadang-kadang nyepelek apa iya ngono kuwi. Jenengan tonton wong Arab niku lho, Pak. Wong Arab niku nek dipikir nyambut gawene apa nek sik mempeng kaya awak-awak dhewe kados jenengan-jenengan niku. Masih barasar barang yang mangkat nyambut gawe, bengi barang ngelembur-ngelembur, besok nelaktor, terus bariku ngantor, bareng mulai kantor ngelembur-ngelembur, terus bengi ya sik tambah meneh, ngono ya utange sik akeh. Niku jenengan tonton wong Arab nyambut gawe niki esuk turu sik, baru kuwi nyambut gawe kliti-kliti teko dhuwur tok. Ora enek critane wong Arab kok barasar nyambut gawe, tur mbok semangate kaya ngopo, mbok larise kaya ngopo. Nek krungu adzan langsung tukune tutup berbedek ngeten niku. Saya pernah nyata pas sama temen niku kondisi tahalul, cukur niku Pak lagi separuh krungu adzan langsung anu wis istamir badin wis mau dilanjut nanti. Lho Pak, iki kadung petal ngene iki. Piye Pak ngono? Wis pokoke ora gelem duwite balekke ora gelem ngono iki. Ya Allah, ngur karek ngrampungke ngono ora gelem telat tok akhirnya. Yo kok wis ngeluwi dhuwit tok, krungu adzan tutup ora kepencet nang nggur dhuwit bangsa biru-biru ngono kuwi. Aku yang gon nengok, masya Allah rezekinya. Dia nek ceritane wong Arab kok omahe gedek enten badan. Terus wong Arab kok orang di mobil enten badan. Kabeh wong Arab di mobil. Tur teng Arab niku, ya Allah, nikah ngono wis selain ra bayar subsidi pemerintah. Jamin kulkas, kasur tanggung. Seperti ngajukan proposal langsung 1 bulan ngono cair. Kabeh gratis sih, sekolah gratis, listrik gratis,
kemudian rumah sakit gratis. Aja meneh kok wong Arab, jenengane nek lorone ning Arab ngono ora bayar. Napa sekolah, aja meneh kok warga Arab, enten wong Indonesia sekolah ning Arab ora bayar, bahkan masih disangoni kuwi. Kabeh dalan tol kabeh kelase. Terus ora bayar. Mekah Madinah itu kelase tol. Wah, 6 lonjor kono sak lonjor 6, sak lonjor meneh 6. Wah, nyopir ngasih ngelengek-ngelengek ngono ora bakal nabrak. Oh, bone ngaten niku. Alus ngono ki, ya ora bayar. Indonesia tole cendek-cendek bayar larang ngono sik brojal-brojal. Ha wingi platku jiblok padahal nang tol lho kuwi. Aku gon ki tol apa ngene iki, ya to. Ora ngelingi kon ngisi pengajian nang kene apa ora pindah nang Arab aku. Nang gandeng ora duit ya ora sida. Sama rahimahullah, intinya itu orang itu nek sholatnya bagus, rezeki dibaguskan oleh Allah Ta'ala, dijamin. Yang ketiga nih Pak, orang nek sholatnya bagus, wong iki dadi lomo, ora bakal pelit. Sebab sholat niku sambungannya dengan ngetokwe duit. Aqimus sholat wa atuz zakat. Sholat bayar zakat. Fasoli li rabbika wanhar. Sholat terus korban. Niku tak. Makanya kalau sholatnya nggak beres, wongnya mesti medit. Makanya kalau kita itu ngerti, ada orang kok sholatnya mempeng tapi pelit, indikasi sholatnya kurang beres wi. Itu. Terus ini yang keempat, orang nek sholatnya bagus, dia nggak terjebak pornografi. Tiang niku nek sholatnya api, ora mungkin kok HP ini gambar jorok-jorok ngoten niku. Jenengan tonton nek misalnya cah nom-nom kae kok sholatnya ra beres niku tonton HP ini. Mulai isine gambar unyil-unyil ra genah ngoten niku. Unyil ra patok, unyil gila nih. Jenengan ampun anu lho. Apa husnudzon banget tuh cah SMP. Saiki nek anakku ra mungkin wong lagi SMP. Alah jenengan ngertos dek wingi teng Ponorogo niku 70% siswa-siswi warga sekitar Ponorogo itu 70% mengajukan keringanan menikah dini karena kasusnya sudah hamil, kondisi dia masih di SMP atau SMA. Kemudian di Indramayu juga begitu. Cah cilik-cilik saiki Masya Allah, kendel-kendel kayak gitu. Kenapa? Oh, kendel banget ngasih liane nonton nih gambar jorok-jorok, gambar gilani. Wong bocah iki ra tau salat tok masalahe. Allah mengatakan gini, Pak. Abda'u shalah wattabau syahwat. Orang yang meremehkan salat maka mesti kena syahwat. Makanya nek ada rumah tangga niku kok sik lanang kasusnya selingkuh, niku obatnya mboten mung tobat, tanda tangan di atas materai, janji orang baleni, tapi kudu sholat tepat waktu, kuwi syaratnya kuwi, ben kapok. Masalahnya orang ngono kuwi ora kapok, mesti penyebabnya karena sholatnya nggak beres. Sama rahimahullah, niku nggih, yang ketiga kaitan sholat ini Masya Allah dijaga tenan. Masalahnya untuk laki-laki, Nabi mengatakan nggak boleh sholat di rumah, kecuali udurnya memang kondisi hujan deras atau sakit. Ini kondisi sehat, kondisi ora udan, ora enek halangan, ora loro, ora safar, lah kok ora neng masjid, padahal masjidnya apik ngeten iki. Niku nek laki-laki soleh kata Nabi, solu fil masajid. Ciri-cirinya sholatnya di masjid. Dados ngeten Pak, teng Islam niku, mboten enten laki-laki solihah. Sinten laki-laki solihah? Niku laki-laki yang sholatnya di rumah. Enten riyen sahabat Nabi niku kondisine wuta, wis ora roh dalan, tambah meneh omahe adoh, tambah meneh ora enek sing goncengke ning masjid. Kira-kira nek salate ning omah niku alesane memper mboten? Wong adoh tur ya buta, tambah lagi ya ora enek sing goncengke. Misale wuta nek sing goncengke mending, apa misale ora enek sing goncengke ning omahe cedhek, arek ngolor tali rapiyah ngono teko masjid. Atau misalnya buta jauh ning enek sing goncengke wis penak. Lah itu wis adoh, wuta, tambah meneh ora enek sing goncengke. Niku terus njaluk dispensasi. Ya Rasul, nyata hali rukhsatun an usolli fil bait. Kira-kira kula entuk keringanan mboten salatnya di rumah. Apa kata Nabi? Hal tes mau nida. Jenengan krungu adan. Kata Abdullah bin Uwai Maktum, iya. Fal yastajib, kata Nabi, kalau gitu kamu harus jawab ke masjid. Karena apa? Panggilan sholat itu panggilan kesuksesan. Hayya 'alas sholah niku sambungannya apa? Hayya 'alal falah. Apa itu falah? Falah itu artinya ada 4 Pak. An-najah, sukses, as-sa'adah, tentrem,
Terus yang ketiga al-fadilah, rezeki luas. Yang keempat husnul matlub, tercapai tujuan. Jenengan nek pengen bejo, pengen sugih, pengen tercapai tujuan, pengen seneng, carane tindak masjid. Krungu adzan kok langsung kena penyakit budek dada, enek sik lumpuh dada. Anake dikon nang masjid, "Le, kupingmu ra krungu adzan, semangat." Lah bapak, kene santai no aku. Wong kon anake nang masjid mah santai. Coba rahimahullah. Jadi gitu Ini penting ini untuk laki-laki, wis pokoknya sholatnya di masjid. Jenengan Pak, misalnya niki nyambut gawe teng pundi niki desane napa niki? Wonorejo. Jenengan teng mriki UMR gajine UMR misalnya 2 juta. Le nyambut gawe niku jam 8 setar rampung nggih jam 3. Gajine 2 juta. Kira-kira misalnya kula tawani nyambut gawe ini kula pindah teng Sambi mriku. Kan rapati ado to nek nggur Sambi. Ngen perapatan niku. Niku gajine dadi 54 juta. Padahal ning kene 2 juta, nek teng mriku paling bensin ra ngasih seliter PP turah. Niku dadi 54 juta. Padahal jam masuk, jam selesai podo. Sama-sama masuk jam 8, sama-sama rampung jam 3. Kira-kira nek jenengan ora gelem. Kuwi judule rugi napa bodho? Wes. Kok dijawab dhewe ya malah ya. Keliru aku pertanyaane. Gitu. Intinya kata Ibnu Mas'ud, orang yang rumahnya deket masjid, kok sholatnya nggak di masjid, itu kemungkinannya nek ra bodoh, kuwi wong on ya bodoh ya, rugi. Lalu sholatnya podo 4 rakaat, bacaannya ya podo, ning pahalane niku lho, teng masjid niki 27 kali lipat. Jenengan sholat ning omah 17 tahun, kali ning masjid setahun niku Pak, pahalane gede ning masjid setahun, kan pengiritan 26 tahun. Napa meneh masjid sing disebutkan niki Masjidil Haram, napa Masjidil Aqsa? Masjid Al-Aqsa 500 kali lipat. Nek teng Masjidil Haram 100.000 kali lipat. Nabi ngatakan as-sholatu fil Masjidil Haram, sinten sik salat teng Masjidil Haram kami'atu alfi rakaatin ala masjidin ghairi. Niku pahalane 100.000 rakaat dibanding masjid liyane. 100.000 rakaat. Jenengan teng mriku sedina kaya 100.000 dina. Jenengan ngibadah teng mriku sedina kuwi kaya ngibadah 100.000 dina teng mriki. Padahal 100.000 dina niku nek digawe taun ketemune sekitar 223 tahun. Tak hitung-hitung nganggo kalkulator niku wau. Karo cah cilik-cilik maca ngitung-ngitung pahalane nek salat nang Masjidil Haram. Coba. Jenengan teng mriki niku nggih sedina sing teng mriko sedina kali teng mriki 100.000 dina. Pahalane gede teng mriko coba. Padahal teng mriku niku masjid niki dibanding nang omah ngono kuwi. Iki pahalane kene 27 kali lipat. Apa ya ora gelem coba. Padahal umat Nabi Muhammad niku umurnya pendek-pendek. Nabi mengatakan umur umat Nabi Muhammad itu rata-rata swidak teko 70. Nek dibanding umat dek ben kalah Pak. Swidake kepotong turu 20, kepotong keturun. Nah, pengajian barang keturun kan ya ngelangi umur toh. Terus kepotong glidik, kepotong nyambut gawe, kepotong gaple, karambol, nonton TV. Lah terus niku sing nggo ibadah lho pinten taun. Ngeten niku, Pak. Ternyata nek jenengan iso nglakoni salat teng Masjidil Haram, umurnya langsung memanjang. Teng mriku sedina kaya 223 taun. Ini percaya mboten ta jane? Niki hadis lho niku wau. Salat teng Masjidil Haram mriku lho. Terpenak lho, salat teng mriku kowe ora nggur madhep ngulon, nek kene nggur madhepe rono terus nek teng mriki. Nek teng mriku iso madhep-madhepe. Madhep ngalor, madhep ngidul, madhep ngetan iso nek teng mriku. Sing penting ngedep Ka'bah. Nek jenengan ning kulon Ka'bah madhep ngetan, nek ning ngetan Ka'bah madhep ngulon, nek ning kidul Ka'bah madhep ngalor. Nggah penake kuwi jenenge salat ki ngedep Ka'bah ngono lagi eruh kabeh niku tok wis atine urip kok. Pemene kok sampai salat langsung nang ngarep Ka'bah, tambah bahagia meneh niku. Niku nggih. Yang ketiga, terakhir. Pengajane aku wis dibesene aja bengi-bengi, iki jam 10 wis. Nek tenggen kula wis bediding lho teng mriki. Baris aja kemul kelami kabeh kok nyengkurut-nyengkurut ngeten iki. Kula mbayang barisa aku mbayang apa ora kademen tiba-tiba teng mriki ora adem ayakno terus cah cilik-cilik niku. Kok ora turu ya men iki.
Oh tenggon kula sudah gletak kabeh no nek nang mriki. Hebat tenan niki. Nah, yang keempat, Pak. Suarane pun meh entek niki kula seruput riyen mboten apa-apa to niki. Monggo timbangane mubadir enten sedana. Niki yang keempat itu hikmah dari Isra Mi'raj itu apa? Nabi ketika di Isra Mi'rajkan niku diberi contoh-contoh, dieruhke langsung gambaran kenikmatan surga, ancaman neraka, terus ditemukan dengan orang-orang soleh sebelum Nabi. Bayangkan ini, jenengan bayangkan Nabi Muhammad ketemu Nabi Adam, Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Muhammad ketemu dengan Nabi Ibrahim. Ora seneng banget niku. Niku berarti dalil, Pak. Awake dhewe niku nek mangke teng akhirat iso mlebu swarga, niku iso ketemu malih dengan orang-orang dulu yang sudah meninggal. Kan enten sik teng donya ketemu ning akhirat ora ketemu. Enten sik teng donya ketemu ning akhirat malah ora ketemu. Ngeten contoh, jenengan suami istri niki, bapak ibu nggih, niku nek padha-padha mlebu swarga, niku teng donya ketemu, teng akhirat ketemu. Ning nek siji teng swarga siji ora, niku betul-betul pisah untuk selama-lamanya. Wis ora bakal ketemu meneh. Wong siji ning swarga, siji ning neraka lho. Tapi nek misalnya padha-padha ning swarga, walaupun misalnya bapaknya meninggal duluan, misalnya bapaknya mati dulu terus ibunya nyusul jarak 10 tahun, walaupun wis pisah teng donya, niku teng akhirat mangke ketemu malih. Niku nggur beda keberangkatan. Contohnya jenengan teng Jakarta, enten sik lanang mangkat esuk, bojone mangkat sore. Nang Jakarta ketemu nggur beda keberangkatan ngeten niku. Lah kok bapak sik to sik mati? Memang rata-rata memang gitu penelitian bapak dhisik sik mati. Coba niki daerah mriki nek disensus daerah Pulau Sarjo niku rondo kalih judo kathah pundi? Wis rondo to, berarti memang wong lanang mati dhisik. Maksudnya wong lanang niku kan sik didahulukan mikir, pikiran, ora koken perasaan. Nek wong wedok kan sik didahulukan perasaan, ora patek mikir. Dadi ngomong kowe sesuai perasaan, biar domongke kabeh. Ah wong lanang ketoke ra ngomong ning mikir wae. Mulane mikir terus akhirnya telek-telek ora iso turu, terus ora doyan mangan. Kadang ora doyan mangan ususe kaku, bahasa ususe kaku terus opnam terus ora ketulung. Wong wedok ngomong ora nganggo mikir masalah. Dadi apa dari kok bojoku ngerti-ngerti meneng ya. Aku ngomong apa ket mau ora mikir nek ngomong masalah. Seorang himagwa itu. Terus jangan tonton lagi. Yang kedua, ini perjalanan Nabi itu ketemu dengan Nabi Ibrahim, Mbak, ceritanya. Itu ketika ketemu Nabi Ibrahim ya di taman-taman surga. Ini kan cerita apa tadi? Karena ini kisah sih dialami Nabi ketika Isra Mi'raj. Itu Nabi diangkat ke langit itu ketemu Nabi Ibrahim pas di surga. Niku ngopeni cah cilik lucu-lucu. Terus Nabi tanya ke Jibril, "Ya Jibril, siapa itu laki-laki hebat itu?" Apa kata Jibril? "Huwa Khalilullah." Itu adalah kekasih Allah, namanya Nabi Ibrahim. Nah terus kayak cah cilik-cilik yang di taman-taman surga itu anaknya orang Islam yang mati ketika belum balik, Pak. Nah niki kabar gembira, Bu. Jenengan nek gadah anak terus mati sebelum balik, enten mboten niki sing anake diambil Allah Ta'ala, meninggal dunia, kondisi belum balik, napa teng kandungan wis enek nyawane terus keguguran. Enten mboten? Niku Pak, niku orang nganggo insyaallah dijamin 100% di surga. Anake jenengan niku dijamin masuk surga. Makanya kalau Syekh Muhammad Al-Uwaid niku menjelaskan kalau kita punya anak sudah ada nyawa dalam kandungan, misalnya 5 sasi, 6 sasi, 7 sasi, apa 8 sasi, terus kok keguguran meninggal, maka sunnahnya itu dikasih nama. Sebab anak itu nanti di akhirat akan dihidupkan oleh Allah Ta'ala dengan dipanggil nama dia di dunia. Enten boten saya anaknya mati pas masih dalam kandungan, tapi saya nyawane soba obat, itu dikasih nama itu. Mangke tengah akhirat urip malih. Terus nek jenengan mlebu swarga, mangke ketemu malih. Terus bocah sik mati belum balik, anaknya orang Islam sik mati belum balik, niku mangke dimomong Nabi Ibrahim. Anak kula sik mati niku loro, Pak. Satu umur setahun, padahal esuk-esuk niku tak jak salat ning masjid ku iso mlaku nul. Lah kok siangnya meninggal coba. Aku sedihnya tuh masa terus pas puncak-puncaknya sedih itu.
Itu ada temen sik ngeliki serapopo Mas, sabar iku ora mati apa ora ilang nggur pindah nggon ngono. Masa seneng banget. Aku ora kelingan ternyata memang pindah nggon. Dia enggak istilahnya bukan hilang, pindah dari dunia, pindahnya di surga. Terus enten bae ngomong ngene iki serapopo, ora gelem dimomong. Ternyata ora kok ora gelem dimomong. Niku dimomong Nabi Ibrahim. Terus tak pikir-pikir iya ya. Timbangane dimomong boe, kadang-kadang digetaki wae. Kemudian dimomong Nabi Ibrahim, nang ati niku masyaallah, Pak. Lega banget to niku. Niki tenan lho niki. Hadis dari Jundab, itu Nabi ketika Isra Mi'raj ketemu anak kecil lucu-lucu, bawa panganan, bawa minuman. Terus Nabi tanya, siapa ini? Ini anaknya orang Islam yang mati ketika belum balik. Wah, ini berita gembira nih. Terus yang ketiga, Nabi ketemu malaikatul maut. Itu ketemu malaikatul maut. Sinten nama malaikatul maut? Ya malaikatul maut namanya. Nah Israel gak ada riwayat hadisnya, tapi ayatnya memang ketemu malaikat namanya malaikatul maut. Malaikat kematian sik jabuti nyawa umat Islam itu. Ya orang berumat Islam kabeh menungso. Itu. Terus sama Jibril dikenalkan, wahai Muhammad, ini teman saya, malaikatul maut. Apa kata malaikat ini? Ya Muhammad, amaroni Allah ayyukabidu ala amari umatiku. Wahai Muhammad, saya diperintah oleh Allah Ta'ala untuk jabuti nyawa umatmu satu persatu. Terus Nabi nanyain, pokoknya tanglet nih buatan malaikat, wadulani ala amratiha. Kalau gitu saya dikasih bocoran, bakal dijabut itu ciri-cirinya gimana? Apa kata malaikat? Nih ciri-ciri orang yang mau dijabut nyawanya. Ini malaikatnya dewe lho sik ngomong. Ki jane rahasia iki. Wah ning nek ora bola dhewe ora tak jelaske lho ki asline. Ning gandeng aku dikon rene tak jelaske iki walaupun rahasia. Ku langsung ke malaikat yang ngomong. Ada dua ciri-cirinya yang mau dijabut malaikat. Nomor satu apa? Itu karena sya'ru syaiba. Kalau rambut beruban. Rambut uban itu tanda dari malaikat. Walaupun disemir ngono kuwi mangi malaikat ora ngerti. Arep ngelabui malaikat emangnya malaikat ngerti ki semiran apa orang ngerti ya gayane semir ireng. Makanya Nabi nyuruh nyata boleh semir ning selain hitam. Nah, terus napa? Masa kuning ijo kaya londo kok ndase tok. Rupane rupa Jawa nek rambutnya kok rambut Cina ngono bingung to kowe. Itu nomor satu uban. Makanya uban itu peringatan dari malaikat. Artinya apa? Kalau sudah uban dan umur 40 itu harusnya keburukan harus ketutup dengan kebaikan. Nabi mengatakan idza balagha arba'ina min umrihi. Kalau manusia itu sudah melewati batas umur 40 dari umurnya, kemudian rambutnya sudah beruban, fala yaghlibu hasanatu ala sayyatihi. Kebaikannya belum bisa mengalahkan keburukannya, falyatabbawa maq'adu minan nar, maka suruh ambil posisi bangkunya di neraka. Maq'adun itu bangku loh Pak. Kon cukup bangku nang neraka. Nek umur 40 tahun wis uwanen kok kerjane nggur mendem main wedok wis 40 tahun punjul wis 50 tahun kok ngono iki terus. Wis kon cukup bangku nang neraka itu kata Nabi. Karena uban itu peringatan. Yang kedua apa? Idza dhaful quwwatul jism, kalau organ fisik sudah melemah. Loh, tandanya organ fisik melemah itu ya mulai kurang kabeh, batuk, terus beser-beser, terus bungkuk-bungkuk, terus agak budek-budek, pokoknya nganggo BBB itu, blureng-blureng, batuk-batuk, bungkuk, boyok, wis pokoknya nganggo BBB kuwi. Blureng-blureng itu kan nonton HP ki nganggo ngene-ngene iki, padahal HP-ne phone-ne wis digawe ukuran 40. Lah kok nontone nganggo ngene-ngene iki. Terus nek nelpon ki nggo he. Halo, iki stondo iki, kok malaikat iki. Mau aku ditelepon panitia, he. Oh, iki kita tondo kok malaikat iki. Tibae he iki neng kene ora nek sinyal. Nah itu tanda dari malaikat tuh Pak. Kalau sudah mulai lemah, bungkuk kan mendekati tanah loh. Sesuatu yang dari tanah itu baliknya ke tanah. Berarti bungkuk ngeten niku. Makanya nek ngantuk ya aku kuwatir kok iki mendekati tanah. Nek ngantuk kan mesti bungkuk toh. Mosok ngantuk ginjal-ginjal, mau ngantuk ya mesti dingluk ngeten iki. Mulane aku teratapan nek wong ngantuk kuwi. Makanya Nabi nyebut ngantuk itu disebut wafat sugro, mati kecil. Ya.
Makanya kalau kita bangun tidur doanya alhamdulillah alladzi ahyana. Alhamdulillah saya hidup lagi ba'dama amatana. Setelah saya mati. Oh gitu. Jadi tidur disebut mati oleh Nabi. Gitu. Tuh. Terus gini, Pak. Ada ini yang keempat. Tamsil yang Allah perlihatkan kepada Nabi Muhammad itu, Pak. Nabi ditemukan ada orang itu perutnya besar. Kemudian dalamnya itu kewan-kewan jorok, ada kalajengking itu merusak tubuhnya. Kemudian dia dilempar di Nahratul Ahmar, dalam hadis itu sungai darah. Kemudian dia renang ke pinggir, pas renang ke pinggir sama malaikat dibualang watu sampai kepalanya kena. Nanti dia kan nggak bisa mati, Pak, di akhirat nggak bisa mati. Akhirnya renang lagi ke tengah, bahasa narat mati, minggir-minggir, bualang watu lagi ke tengah lagi. Terus Nabi tanya, ya Jibril, itu siapa itu? Apa kata Jibril? Itu adalah aklur riba, orang-orang yang dulu di dunianya itu pemakan riba. Masya Allah, riba ini, Pak, dosanya sangat besar, sampai dosa yang langsung nantang perang dengan Allah Ta'ala. Riba ini intinya nganake duit atau adanya tambahan ketika ngasih pinjaman, ketika mengembalikan itu ada tambahan dengan persentase tertentu, mbok diganti bunga, diganti jasa, tapi intinya enek tambahannya kuwi, enek rentennya itu berarti riba. Makanya orang yang kena riba itu mbok lancari kaya ngopo usahanya, nek dodolan ki laris kaya ngopo, tapi nek modalnya dari riba, prakteknya riba, itu hasil akhirnya mesti bangkrut. Wis pasti itu mesti bangkrut. Walaupun dagangannya laris, walaupun usahanya lancar, walaupun modalnya gede, bangkrut. Karena apa? Dia diperangi oleh Allah Ta'ala. Karena hidupnya selalu dalam laknat Allah Ta'ala. Tapi kebalikannya, jenengan usaha walaupun dodolannya rapokro, ramesro, sok-sok dihapusi wong terus, sok-sok usahanya rapatek payu. Tapi kalau dia nggak kena riba, kemudian kita sering sedekah, maka dibarokai oleh Allah Ta'ala. Allah mengatakan, yamhaqur riba, Allah bangkrutkan riba, wa yurbis shadaqat, dan Allah akan kembang biakan sedekah. Enten boten ceritane wong kena riba terus uripe penak, mesti terlunta-lunta. Allah hancurkan riba. Cara Allah menghancurkan dengan 3 cara. Pertama, bidiyai datil mal, hartanya yang habis. Misalnya duit karena hasil riba, rumah karena KPR riba, motor warna leasing riba, kemudian apa serba transaksi riba kabeh. Motor ndelale mlebu jurang, omah yang ndelale kobong, HP karena sistem riba kelindes setum. Wis pokoke ngono-ngono kuwi. Ya toh. Atau yang kedua, cara Allah menghancurkan itu bidiyai barokatil mal, barokahnya yang hilang. Nek datnya nggak hilang, omahe ora hilang, motornya ora jegur jurang, tapi barokahnya. Duwe mobil papat ning ngrasa numpak mobil, tempatnya kursi roda, kuwi karena barokah hilang. Jenengan milih pundi, Pak? Duwe mobil papat ning numpak kursi roda, apa rande mobil ning rono-rene numpak mobil? Rezeki itu yang kita pakai. Walaupun rande mobilnya unyar-unyar nganggo mobil, itu rezeki yang dipakai. Itulah, Masya Allah. Ini kisah nyata loh, Nabi roh mata kepala. Orang sih gonjelengi nang akhirat. Iku nang akhirat kayak gitu. Neng donya aja wis tersiksa banget, Pak. Orang kena riba itu hidupnya terlunta-lunta, wis bengi ra iso turu, mikir utang terus, ya toh, kemudian pikirannya liane nyetori ya apa ya? Kaya istilah nanggon wayang ke otot kawat balung besi, kerja kuat nyetori BRI ngono kae lho. Ya. Rekosane kayak gitu. Mulane mobilku walaupun elek tak tulis elek ya ben, tapi 1 juta kenangan daripada mobilmu halus tapi 1 juta per bulan. Ben tersinggung wong ora apa-apa. Terus tak tulis nganggo bahasa Inggris. Real man biker without riba. Lelaki sejati beli mobil tanpa riba. Ngono. Ibu-ibu ya real woman, wanita sejati tuku abuan rumah tangga tanpa mindring. Wah, ngono dadi tuku mosok tuku panci kok mindring ngisen-ngisen ke kesatuan ibu-ibu ploso ya toh. Niku Pak. Terus jam pinten iki wis kebengen Pak. Mboten napa-napa nggih. Betoke nek kesuwen mangke mesake jenengan masale cedhek. Nek kula sih adoh ora apa-apa. Ngadoh masalahe. Niku mawon mugi-mugi enten manfaatipun. Saya juga mohon maaf kalau banyak kekurangan, kesalahan. Mari kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك الرضا والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا الحمد لله وبالله التوفيق والهداية السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.